Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatun lil muhtadin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sa'adatul muhtaramin, para alim, para kiai ingkang saged kula takdimi, kula cadhong barokah doanipun Al-Akhos Al-Mukarram Bapak Yai Tahlir, Al-Mukarram Bapak Yai Abdul Razak, Al-Mukarram Bapak Yai Muhtadi, Bapak Yai Subhan lan sedaya kiai ingkang rawuh sinaosa boten sebat asma karimipun sedaya ingkang kula ajeng-ajeng barokah doanipun. Para pini sepuh kakung putri ingkang dahat kinurmatan, para priyogum pangemban dalah pengembanting projo, Bapak Kepala Desa Matyo Condro dalah cangkeping perangkat pangarsa dusun Kalikotes, tokoh masyarakat, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid takmir masjid, imam musola takmir musola, guru-guru ngaji, sedaya ingkang tuhu kinurmatan, jajaran pengurus ranting NU, Muslimat, Ansor, Fatayat, Banom dan lembaga NU, ugi ingkang tuhu kinurmatan, kadang-kadang panawung krido ingkang mlatitesaken lumaksananing pengajian peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyarakat wonten ing Kalikotes ingkang pinantu suka basuki. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, muta'allimin muta'allimat, rahimakumullah. Amin. Amin. Rahimakumullah niku donga ning cara Arab. Nek diandake model Madya Condro, muga-muga panjenengan sedaya tansah keparingan rahmatipun Gusti Allah. Kaset. Allahumma amin. Kadang-kadang kaneman adik-adik para remaja, karang taruna, para santri, kakung putri kang kinasih, sahabat-sahabat Banser yang sangat saya banggakan, kadang kula grup qasidah Al-Ahlan Nada ingkang derek ngregengaken pawiwahan, kadang juru pandaya swara, bakul sound system ingkang kita tresnani, nek ora disebut gak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji, muga-muga oleh ganjaran. Amin. Syukur oleh bayaran. Amin. Nek ora oleh bayaran nasibe nang Kalikotes ge eleke ra karu-karuan. Adik-adik, mbak-mbak, mas-mas, yuyu, kakang-kakang, sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis pengajian dipilaksana menika, muga-muga sareng-sareng kempal ngaji dados sababiyah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Anjalari slamet mulya bejo donya akhirat. Amin Allahumma amin. Murwakani atur
puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula titilaksana menika tasih dipun takdiraken dening Allah kempal wonten majelis ingkang sae majelis ingkang barokah alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan lan kula tansah hangajeng-ajeng syafaatipun linangkung syafaatul utma benjing wonten ing yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Kenging nopo tekan dina kiamat kok ngarep-arep oleh syafaat mergo sok nek kiamat teko niku repot. Jangankan kiamatnya datang, biyen Aceh kena tsunami repote ra karo-karuan. Saking repote wong Kalikotes melu urunan. Jogja gempa bumi repote ra karo-karuan. Saking repote wong Madya Candra melu urunan. Ana sing saking repote basan urunan ing Lubuk malah dibek dhewe. Repot. Tapi setelah bantuan didatangkan teng panggonan sing kena musibah repote sudah sebab repot kene isih nang alam donya isih nang Madya Candra isih iso dibantu dening wong liya leres. Tapi nek repot sok dina kiamat sulit dibayangkan. Allah ngendika nang Quran yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu tonek kiamat teko layang fa'u ora ana manfaate malon bandane wong Kalikotes bu jebul sonek kiamat teko bondo donya sing goleki diriwangi rono rene kon burune kok abot temen berani bondo donya sing digoleki diriwangi rono rene lek goleki ya seprono rene kadang sing tani ana sing uthi ae ngesuk wantes ngon ponak sing dodol nang Bathira ana sing metekun nyengklong timbang amin seru-seru kok menawa wonge ana sing nang ditumpuk nang Kalikotes ternyata nek kiamate teko layang fa'u ora ana manfaate wala banun dan juga anak cucu putra wayah mbah sing katatur gemerah bae melu golek nafkah raya-raya nganti lalingi ayo terusake naudzubillahi min putra wayah sing kathah sonek kiamat teka layang fa'u ora faedah sing manfaat napa ngendikanipun Allah man atallaha biqalbin salim. Wong sing urip nang alam donya nganti ngadhep swarga ngersane Gusti Allah, atine slamet tetep iman Islami. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukurillah. Derek remah lan syukur dateng Gusti Allah. Sekali lagi guyub rukun kompak bersatu nih masyarakat Kalikotes saged ngadani pengajian minangka derek yu'adzim sya'airallah jembarke siar agamane Gusti. Pengajian ini pancen bukti nyata sebagaimana Pak Kades ngendika nek masyarakat Kalikotes guyub rukun kompak bersatu. Betul? Tanpa persatuan, kesatuan, kerukunan, kekompakan yo angel nganake kegiatan siar agama nganggo pengajian. Gini apa nggih? Tepuk tangan dulu untuk persatuan, kesatuan, kerukunan masyarakat Kalikotes. Kampung kok ora tono kegiatan babat blas. Yasinan raono, pengajian raono. Niku iso diwaca, mesti menungso sak kampung niku congkrah-congkrah. Ning aja omong-omong.
Yang kedua, pengajian niki ya bukti nyoto sak derajat sak pangkat masyarakat Kalikotes loman-loman alhamdulillah. Oh tanpa ana wong luman ya angel nganake pengajian ki napa nggih. Sak kampung wonge sugih-sugih, kabare rumahnya saja megah-megah, mobilnya mewah-mewah, bandane kathah. Ning nek ora tau nganake kegiatan pengajian, sugih ning mesti potongane wonge cetil-cetil. Ning aja ngomong. Lho jeneng pengajian ngeten iki mbutuhke biaya nggih napa nggih Bu? Ya ibu-ibu iso pinter ngitung ditung kali kula. Nyewa tratak, duit damel panggung, damel snack, sound sisteme, sotengane, rebanane, kiyaine, oh dadi jenengan mboten preso nek kula menungso. Muga-muga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan untuk pengajian niki dadosa amalan sholihah makbulan indallah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Guyub rukun kompak bersatu lumane masyarakat Kalikotes ngadani pengajian dadi sababiah jenengan lan kula kempal sesarengan wau kula matur muga-muga kempalang niki kumpulane wong sing melu siar ngluhurke agama Islam. Cara Quran Allah dawuh dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing nganake kegiatan, ngopeni kegiatan, dumugeni kegiatan kok tujuane yu'azzim sya'airallah, melu-melu jembarke siar agama Islam, fa innaha min taqwal qulub. Atine wong sing sik do gelem ngeten iki ati sing isih do duweni takwa. Alhamdulillah. Monggo mulya utawa ora menungso di hadapan Allah ora dibiji bondo dunyane, ora mergo derajat pangkate, ora krana ganteng ayune. Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Sapa wong sing paling mulya di antara kita di hadapan Allah? Sing paling takwa. Ngaji bareng bukti ati duwe takwa. Nek ngoten ngaji sareng padha karo golek dalan men mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga Allahumma amin. Lan anggen panjenengan niat thalabul ilmi, peringatan Maulid Nabi, mugi-mugi sak mangke pinaringan tambah ilmu ingkang manfaat. Amin. Allahumma ngelmu sing dadi wasilah kula jenengan diparingi slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma amin. Ngelmu manfaat niku Pak titenane gampang. Kula wong Jawa tak dalil cara Jawa nggih. Dalile ngeten. Ngilmu iku kalih mapan nggih Mbah. Nek pun amblek lek tak tinggal bali. Kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng swantene kula nggih Pak. Panci radi sae. Timbang rono sing ngalem. Sae Bu. Makasih. Sebelah sini. Sae Bu. Makasih. Sebelah sini. Saya Bu. Al-Fatihah. Padha kowe mae tarak dangkat kok. Ngilmu niku kelakon gawa wong Kalikotes, Madya Candra slamet donya akhirat ning sarate kanthi laku. Bar ngaji ngerti dilampahi karo kiai kok ora basa. Kasih lawan kas tegese kas nyantosani. Masyarakat Kalikotes Madya Candra bar ngaji ngerti kok jodoh dilampahi, hase cirine nyantosani. Ngono iku cirine ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma amin. Mong
Sakwise ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Ono bedane lho wis ngaji. Kaya apa jare wong Jawa dalil? Setya budya pangekasi dur angkara. Hengkang puspita arum kasliring samirana hemring. Nek yahene lekas wayangan pengajane rampung gasi sing bejo cah mburi-mburi iki. Wong Jawa niku nek dalil sekeca. Jare wong Jawa nek dalil masyarakat Kalikotes Madya Candra nek bar ngaji siji setya. Setya maknane kandha saya taat. Allahumma bar ngaji saya enteng jumanggah ngibadah. Amin Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Amin Allahumma. Ning kula yakin percaya Pak Lurah warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyaya. Leres sebab nek riyaya salat dhewean pancen koplak anyaran. Pandemi Pak Usman epret. Lo ngapunten iki Pak Lurah. Nek ana wong Islam nang Kalikotes, nang Madya Candra, wong Islam kok sandali kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala, itu memang namanya musibah. Napa Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Neng nek ana wong Islam teng Kalikotes teng Madya Candra kok sandale ratu ketok nang masjid, ratu ketok nang musala, itu musibah yang paling berat. Yu ngopo sandale aku mampu ilang nang masjid. Anyar po, yo ora anyar sing lumayan. Alah musibah ning ringan tak dongakake sesuk tuwa sing anyar luwe HP. Amin. Sing siji lapor. Yu ngopo? Lihat anakku belas rung tahu kehilangan sandana masjid. Mbak Yuni jawab nih. Lah iya wong pancen dapurmu belas ora tahu ring masjid. Lalu ngaji siji setya saya taat. Yang kedua budya berbudi mulia. Nih. Wonten ingkang mastani ngaji saka tembung ngatur jiwa, nata ati. Mula wong bar ngaji akhlake kudu tambah sae. Putra wajib bekti nyang wong tuwa. Santri takdim ro kiai. Murid hormat ro gurune. Piantun kakung gede tanggung jawabe. Lah niki Pak. Priya singkatan hebat. Priya singkatan prigel makarya. Cakcek nyambut gawe. Men cukup butuh uripe. Men lumrah kaya tangga teparone. Ora malah klumprak-klumpruk ngenteni BLT wae. Ana sing kaget, sarai merem-merem. Untung nek ngajine kalih kula. Sama nek ngajine karo mantune kula mesti poyoki sampean. Wis merem-merem gedang kluthuk, godhonge seklek, ngaji ngantuk lambene.
ayu kaya anggo ngantuk tetep elek dadine. Gedang kluduk dipangan ular, ngaji ngantuk biasane ngiler. Jedot tangi saiki. Lek nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawab, wong wadon bekti nyang kakung ngecepak dalan swargane. Amin Allahumma. Amin. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur, karo sanak sing semana, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja dadi serike wong liya. Sing nomor 3, nek wis ngaji pangekese dur angkara, saya adoh saka maksiat, saya adoh saka laku dosa. Amin Allahumma. Amin. Para rawuh ingkang minulya. Pengajian niki dalam rangka memperingati wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian punya pendapat nek muludan ke bid'ah, wong Kanjeng Nabi ora tau nganakake peringatan maulide Kanjeng Nabi. Ya iya mosok Kanjeng Nabi nganakake peringatan laire dheweke ya. Nggih. Tapi pun dhewe teko kepenak mawon. Dasari hadis innamal a'malu binniyat, kabeh ngamalke jane tergantung niate. Mila nek niat masyarakat Kalikotes wekdal nganake peringatan Maulid Nabi diniati ngibadah ya apik, wong panjen gawe sarana silaturahim. Nggih napa nggih? Syiar agama, mupuk iman, ge sedekah niku. Nek diniati ibadah, nggih ada nilai ibadah. Yang kedua upama niat lek remen karo Kanjeng Nabi, ya insyaallah Kanjeng Nabi nggih ngendikaaken innallaha yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Menungso niku krana Allah bijaksana, Pak. Mula menungso niku sok dikumpulke meneh nek dina kiamat karo sing disenengi nang ngalam donya. Muga-muga wekdal niki diniati seneng karo Kanjeng Nabi, sok nang kono ngumpul karo Kanjeng Nabi. Allahumma sing seneng karo blandar klodhok sok yang nglumpuk karo blandar klodhok aja kuwatir. Niku pancen wis ngoten niku Gusti Allah bijaksana. Ngoten lho Mas niki. Lah niki diniati mahabbah kali Kanjeng Nabi insyaallah. Lah niki. Mila monggo kula mboten ajeng crita Kanjeng Nabi lahir tanggal pira, dina apa, sasi apa. Wong paling-paling sampean wis do hafal. Kula niku kelingan angger cilik kula niku angger sasi mulut teko masjid karo musila pujiane seragam. Pripun pujian? Kanjeng Nabi lahire ana ing malam Isnin 12 mulut taun, ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa ala Muhammadin ala jama'ina salatan wa ibadah bidawamil mulkilani. Sallu ala Nabi Muhammad. Apal nggih Bu nggih? Apal nggih Bu nggih? Alhamdulillah Kanjeng Nabi lahir nang Mekah tanggal pira? Kalih welas. Subhanallah. Sasi napa? Mulut. Dina napa? Senin. Senin napa? Ngarang. Mekah kira napa wage kliwon. Jomne Mekah, Jakarta niku mboten pun wage kliwon, Pak. Maka pasaran Jakarta niku pasar pasar dino, pasar Senin, pasar Minggu, pasar Rebo, pasar Kemis. Ora ono paing. Nek ana pasar telo ya kene. Secah. Ya muga-muga niku jenengan preso kelahirane Kanjeng Nabi tanggale, dinane, sasine, taune bukti lek remen karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Bu. Matur ibu-ibu riyen, Bu. Ibu-ibu kali Kanjeng Nabi cinta mboten? Subhanallah. Ro garwane itu Pak ungkapan hati seorang wanita. Tolong jangan kau khianati cintana. You understand? Yes. Mantap. Saya kita matur bapak-bapak Jawa pripun mirengno kiyambak bojo-bojomu dhewe.
Bapak-bapak kali Kanjeng Nabi cinta mboten Pak? Cinta. Alhamdulillah. Ro garwane? Ora patek. Oh iya. Bojone sapa kayu? Oh Bayu Tar. Karo Kanjeng Nabi cinta. Karo garwane cinta. Mumpung saat ini kita berkumpul dalam rangka peringatan Maulid Nabi, seandainya ditimbang tadi bobot cinta jenengan marang Kanjeng Nabi lan cinta jenengan marang garwane, abot Kanjeng Nabi apa abot garwane? Jawab. Nah kiye bingung arek jawab abot bojone nek dina kiamat ora oleh syafaat repot. Arek jawab abot Kanjeng Nabi bali ngaji saya tekan mahkon minggat ya repot. Apa toh? Wonten dawuh ngeten. La yu'minu ahadukum hatta yakunallaha wa rasuluhu ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman di antara kamu sekalian sehingga kau jadikan Allah dan Rasulullah lebih kau cintai katimbang keluargane, bondone, tonggo teparone. Bapak-bapak, ibu-ibu jenengan kula ajak luwih cinta marang Kanjeng Nabi katimbang marang keluargane, bondone, tonggo teparone. Saged mboten? Saged mboten? Saged mboten? Insyaallah. Ono sing mantep, saged, ono sing ngeper. Insyaallah. Men jawabane kompak tak komandus kene. Insyaallah saged. Sareng. Insyaallah saged. Buktinya mana? Buktinya saat ini. Gini bagi. Buar luhuran terus persiapan toto-toto macak sak cukupe nglumpuk nang kali kotes dadi siji dalam rangka peringatan lahire Kanjeng jenengan pun ate bar luhuran terus macak sak cukupe nglumpuk dadi siji dalam rangka peringatan lahire bojone wis tahu peringatan lahire lurahe wis tahu. Oh berarti luwih cinta marang Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Tak baleni Kanjeng Nabi lahir nang Mekah dina napa? Senin. Sasi napa? Mulut. Tanggal pira? 12. Saya tak takon garwane sampean lahir tanggal pira? Ana sing ngarang barang. Ana mboten ngertes. Niki bukti lek luwih cinta marang Kanjeng Nabi timbang karo keluargane. Nek karo bondo Pak Usman, Bu. Gadah griya. Alhamdulillah omahe gedhi. Yo gedhi ge mlebu sampe sak keluarga amat tok. Ana TV-ne. Masya Allah. Omah gedhi ana TV-ne tinggal ngaji mergo cinta Kanjeng Nabi. Omahe gedhi ana TV-ne tinggal mriki. Mboten tias to. Gawa men kaya keong. Bojo siji, garwane pinten Pak? Tunggal. Ramutu. Waduh. Padha lali gak dipamiti tinggal ngaji mergo cinta Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad penuntun umat, penuntun manungsa sajagat, ngajak wong secang padha taat ben slamet donya akhirat. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad dadi utusan, dadi nabi akhir zaman. Pedomane kitab Al-Qur'an, panutane umat Islam. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah.
semanten pengajian kula kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura. Kaya kirun malah. Dadi bukti nyata nek cinta karo Nabi saat ini. Bapak-bapak, ibu-ibu remen maca selawat. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu remen maca selawat. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Panjenengan maca selawat yang ibadah sebab panjen iku dawuh Gusti. Ya ayyuhalladzina amanu sallu. Nek cara Pak Kiai niku fiil amar perintah saka Gusti Allah kowe selawat. Kanjeng Nabi ugi dawuh man ahabba syai'an aksara min dzikrihi. Barang siapa cinta sesuatu maka dia akan nyebut nama itu, akan kerep nyebut ngatah-ngatahake nyebut jenengane niku. Muga-muga kula jenengan ngatahke maca selawat bukti lek remen kalih Rasulullah. Amin Allahumma amin. Hayo do maca selawat katur dumateng Nabi Muhammad supaya urip entuk rahmat nang akhirat entuk syafaat. Ya Nabi salam alaika ya Rasul ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Salawat ayo salawat wong Gusti Allah wae salawat. Salawat ayo salawat wong malaikat wae salawat. NKRI salawat taubat sebelum mati. NKRI salawat taubat sebelum mati. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Tanpa musik ngetes jamaah. Salawat ayo wong Gusti Allah wae salawat. Anek Gusti Allah salawat kok kali kutes ora ndara pekok. Salawat ayo salawat wong malaikat wae salawat.
kate sholawat Gusti Allah sholawat kok Madya Candra ora yo jan ora kelas. NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati Allahumma amin. Perwujudan cinta datang Kanjeng Nabi saat ini termasuk penjaan maca sholawat. Namung para rawuh wah niki rada rame. Nek pancen umat Islam wonten Kalikotes, wonten Madya Candra, wonten Secang ngaku cinta marang Kanjeng Nabi, boten cukup nganakke peringatan Maulid tok. Boten cukup ming maca sholawat tok. Boten cukup ming sregep dibaan tok. Nek ana peringatan Maulid Nabi nggih boten cukup ming urun mangkat tok. Mangkat tok. Mangkat tok mawon mongkot tok. Lanjut pripun Pak Usman kula mbuktekake kula bener-bener cinta kali Kanjeng Nabi. Ya peringatan Maulid Nabi ini cinta marang Kanjeng Nabi, maca sholawat ya cinta marang Kanjeng Nabi. Mung Kanjeng Nabi paring dawuh alamatul mahabbah at-ta'ah, tanda cinta yang sesungguhnya adalah taat. Napa Bu? Mau maknane taat pripun? Nglakoni dawuhe, ninggal larangane, nyuntuh tindak lampai sak mampune. Sebab ngeten Pak, kula niku akhir-akhir niki sering sangat diundang ngaji teng Amerika. Waduh. Amerika niku pundi? Sing jelas mboten Ameriki. Wong Amerika niku nek pengajian muludan peng-pengang Pak. Inden kiai setahun. Urutane kathah rapat ping 7 pelaksanaane masang tratak saamban-amban gawe senek sak kathahe pengajane gayeng regeng gempar pengunjune kathah ning sayang barji barbeh bubar ngaji bubar kabeh sing keset tetep keset sing cetil tetep cetil sing congkrah tetep congkrah. Niku jenenge muludan chapter lalu. Kudune lah niki. Bar pengajian Maulid Nabi ada perubahan sikap, sing mone keset dadi sregep. Allahumma amin. Sing mone cetil dadi loman. Allahumma amin. Sing mone congkrah dadi guyub rukun. Allahumma amin. Lho ngoten niku harapan kita bersama. Ibu-ibu Amerika niku Pak nek maca sholawat dibaan luwih fasih timbang Ameriki. Oke. Ya Rabbi Salli ala Muhammad Ya Rabbi Salli alaihi wasallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Abdatul imla bismillatil aliyah. Allah. Nek dibaan fasih ra karu-karuan. Ning karo bojone ya galake ra karu-karuan ya ana. Niku teng Ameriki. Oh, Amerika. Bu. Bapak-bapak Amerika nek maca sholawat berjanjian mantep. Assalamu alaika zainal anbiya'i Assalamu alaik wa muhaya kasamsi kamu di'u Allah asparotman ulailatun gharra'u Allah mantep nek berjanjinan aning layat kesuwen iki ngareke nyolong godhong nangka niku teng Amerika
Ameriki. Lah sing ora iso maca selawat dibak, ora iso berjanjian sepuh-sepuh nglumpuk dadi siji nganake bentukan anyar selawat Jawa. Hai salatullah wasalamu mugi kunjuk Kanjeng Rasul, mugi kunjuk Kanjeng Rasul. Anje lawang suwarga oe kepengin mulya mlebu suwarga wajib nindakake dawuh agama tuntunane wali songo. Gentenan sampean Kang? Oh yo. Lagune apa? Ayun-ayun. Oh yo mesti tak ngombe dhisik, ngombe. Oh, waduh. Lho narak Mbak Wani iki kudu ngombe dhisik. Lagune ayun-ayun. Oh. Ayun-ayun kayune ngati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah kalimah kale la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bangsane Mbah Hamad Wadanuri nom-nome sukir yakir udute gede-gede klambine kateng cromplong bupak latudut sarunge ngepir kok sebeker kesuwen kupluke depes budune ilang. Solawatan mantep tenan tak takoni Mbah le solawatan dalam rangka napa muludang Pak Kiai mengeti maulid Nabi. Wah jan semangat Mbah semangat habis luhurang lali. Oh, Solawatake lali ora luhurang Pak. Mula Kanjeng Nabi mboten cukup ming maca selawat tok, mboten cukup ming anake maulid Nabi tok, tapi kon buktekake dengan cintane nganggo taat. Alamatul mahabbah at-taat, tanda cinta adalah taat. Enteng lakoni dawe ninggalke larangane, nyuntuh tindak lampahi sak mampune. Allahumma amin. Sing perlu dicontoh bab napa Pak Usman? Yang pertama bab ibadah. Bab napa Bu? Ibadah. Kanjeng Nabi niku jamin swarga karo Gusti Allah. Sinal sami oleh jaminan swarga nek urusan ibadah, jangankan ibadah yang wajib, sunate ditindake kaya nglakoni wajib apa meneh wajib. Jo umate sing teng Kalikotes kedah persis Kanjeng Nabi Pak Usman, tulung aja persis Kanjeng Nabi. Sebab nek ana sing persis nggo ndak ana nabi anyaran saka Kalikotes. Mari umate sederhana tapi pasti. Wajib ibadah ayo dituhoni, syukur ditambah sunat-sunate. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Yang kedua, selama hayatnya Kanjeng Nabi menjalankan sholat 5 waktu tidak pernah meninggalkan berjamaah. Pripun umate ayo bareng-bareng tambah enteng sholat berjamaah. Allahumma Amin. nek dalil sholat berjamaah kula yakin percaya sing rawuh ngaji apal kabeh najan cara Jawa. Nek arepe ya meng apal mak yen tahrir brangkae.
Karo kiyaine Rozak barang kowe. Nek Jawane tetep apal kabeh. Wong Pak Lurah ki nglothok saking nglothoki nganti ora katut. Nah. Dalile nglothok anjur ora katut. Jajal, dalil salat jamaah cara Jawa. Bapak Ibu, salat berjamaah dibanding salat piyambakan ganjarane tikel pinten derajat? 17. Wapal kabeh saking apale nganti nglothok. Nglothok njur ora katut, nang masjid ora katut, nang musala ora katut mergo nglothok. Tulih nang tengen karo imam ora ketok, nang kiwa ora ketok mergo nglothok. Salat napa Pak Usman nek jamaah kok 17 ya isya subuh duhur asar maghrib. Siapapun anggar salat imam metu kok gelem jamaah ya 17. Tapi khusus isya dan subuh Anda berjamaah Anda akan mendapat bonus. Kanjeng Nabi dawuh man sholal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail wa man sholat subha fi jama'atin faka'annama sholal laila kullahu rawahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sapa wong salat isya berjamaah, Bu lek jamaah 17 ning gandeng wektu isya, wektu acara TV gak apik-apik kanggone wong sing golek-golek. Saking kolike karo TV, ulangi donga tolak balak kawit pandhi teko nganti pandemi lunga ora apal, ning wiridane TV apal kabeh. Engkau jauh di mata tapi dekat di doa, aku merindukanmu. Apal Pak Lurah doang. Sapa wong salat isya berjamaah, lek jamaah 17 ning gandeng wektu isya akeh godane, akeh reridone, kok tetep panggah jamaah. Seno bar jamaah isya terus sare amblek. Saking ambleke ana sing mimpi indah. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu indah. Nek tak terusake aku perlu dirijine sama madu. Bar salat jamaah isya kok yo sare amblek saking ambleke nganti ngimpi ning kok jamaah isya Kanjeng Nabi ngendikaken fakaan nama qomanis falail mongko jenengan dianggep separo bengi mboten sare ning salat terus mergo jamaah isya. Alhamdulillah. Muga-muga saged nggih Mbah. Terutama sing wis uwek-uwek kuwi. Lah engke to arek apa nonton TV ora mudeng karepe. TV-ne kok do demo. Nggih. Saiki mulane jan kudu ngati-ati yo. Nggih, terutama pembicaraan kita. Jan kudu ngati-ati. Agak aku wingine melu viral. Nah. Gara-gara menteri kok cangkeme kok cangarit ngono ta. Lo menteri kok penak ae. Tanah 2 tahun tidak digunakan sita negara. Aku mbatin cangkemmu itu. Karo cangarit kok pinter cangarit. Wah. Bahasa nono, loh itu tanah warisan dari mbah saya. Apa mbahmu bisa bikin tanah apa aku batin? Kiye wakire nek kena kiye. Yo ngawur ae. Dan ini sudah diakin tuh, dadi ramen iki Mbah. Nggih, sing siji. Wah, wis. Rekening 3 bulan tidak aktif maka diblokir. Waduh. Wong tuwa duwe rekening siji, putrane kerja nang luar negeri, ki ngopeni sak keluarga, kirimane biasane ming setengah tahun pisan, njur diblokir kualat karo rondo tuwa mati gasik menteri ngono ki. Menteri kok ngawur. Wah meneh, wah bahasan wah akhirnya wes pejake naik ning tunjangane naik yuk diprotes malah membubarkan DPR tolol ngamuk asa iki. Wis ngoten. Tapi ya kula dhewe ya jajane tidak menginginkan aja nganti ana anarkisme atau kekerasan. Ini jenenge wong akeh ya teko ora melu temanggung ora melu-melu. Manggo kancane ora sida. Temanggung mentok
Oh, priye arek demo ora nyogek meme mbako. Oh, nggih. Cocok. Wong katanya demo malah karnaval. Ogo-ogo ngono. Cocok timbang mumet-mumet. Ya ada prosedur yang sudah tidak pas. Ada segelintir anggota dewan yang tidak pantas menyakitkan hati rakyat dari kata-katanya. Tapi nek coro aku, nek nang lumbung kok ono parine ning kok ono tikuse, sing goleki tikuse pateni sak modare to. Aja dobong lumbunge. Ha nek dobong lumbunge nun sewu Pak, jebul tikuse wis mlayu. Kobong sak gabah-gabahe ramrongos. Ya ya ora. Ning kadang tapi wong pancen wong akeh tuh kula ngono arek melu-melu winginan wis viral. Masya Allah. Niki para hati-hati dengan ucapan kita. Jane nek kabeh wong kok prinsipe gondeli apa sing diasta Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku memang diutus pertama kali bab akhlak. Innama buistu li utammima makarimal akhlak. Sak temene aku diutus kuwi gawe nyempurnake akhlak sing bodol-bodol kuwi. Lah niki wong Bayoen ku jan kek bodol-bodoli. Anjek saiki tambah bodol. Lah niku jane nek cara akhlake yang dikedepankan, hati-hati berbicara, hati-hati bersikap, ya tak kira ya damai-damai saja. Nah niku wis rakyat merasa tersakiti krana pajeke mundhak, malah kono tunjangane mundhak ya dadi ramen to niku. Nggih, ning ya harapan kita bersama semoga negara iki njuk pulih tentrem damai meneh Allahumma. Oh saiki yo muni kowe kita awal rasu, kita batalkan untuk tunjangan. Ayo wis tunggu tunjang slender mati gasik ta. Ya masyaallah niki. Pun Bu. Salat isya jamaah najan to bar salat jamaah niku sare dianggap separuh bengi salat terus muga-muga saged nglampahi amin Allahumma. Istiqomah Allahumma. Waman sholat subha fi jamaatin lan sapa sholat subuh kok berjamaah lek jamaah pitulikur ning gandeng wektu subuh wektu nikmate wong sare kanggo mister kebluk kok ana sing ora kebluk tetep jamaah subuh fakaan nama sholal laila kulahu maka jenengan dicatet kaya dene sewengi mboten sare ning salat terus mergo jamaah subuh. Muga-muga saged amin Allahumma. Amin. Hadis tunggal malih sahih Bukhari Muslim. Walau ya'lamuna fil atamati wasubhi la atauhuma walau habwan muttafaqun alaih. Seandainya umatku tahu pahala ganjarane sholat jamaah isya karo subuh la atau huma teman-teman doarak nekani jamaah isya karo subuh walau habwan najanto karo brangkange jamaah wong ganjar oke apa meneh ngadeg ning gandeng ora ngerti aja meneh kok berangkat ngadege ora mangkat. Ya upama ganjaran mbah ke saiki tak kira do mangkat kabeh. Dene mbah ke saiki sok nang kono ora ndek apa-apa mung prongos-prongos tok ya. Ya upama dikerto aji dhuwit tak kira do mangkat ya nek urutan dhuwit ya. Cara gampangane wis Pak Lurah ngumumake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga masyarakat khususipun wonten ing Kalikotes umumipun wonten Madya Canda minangkani kepala desa kula pun Heru Waluyo nembe pikantuk telepon saking kanca kula saudagar kaya raya dari Abu Dhabi Timur Tengah. Panjenenganipun mentransfer uang cacahipun 100 miliar rupiah badhe dipun gibahaken dhateng masyarakat wonten Kalikotes Madya Candra umumipun. Pramila monggo nginjang menawi ingkang betah harta tindak jamaah subuh. Sop pertama piantun kakung badhe pinaringan 2 yuta. Sop kedua gangsal 12 yuta. Sop ketiga 11 yuta. Sop keempat 7,5 juta. Sop kelima 5 juta. Sop berikutnya walaupun mingking niku namung 1 juta. Ingkang betah harta monggo nginjing jamaah subuh. Masjidnya langsung bungkar Pak Lurah. Nggih, ana kakang adik gelut rebutan ngarep 20 juta kok, Bro. Wah, pepete telat ra apa-apa. Buris nyatane sak dosa sudah. 7 juta sing arek ngene duit ya sapa.
Sing penting muga-muga tambah enteng salat berjamaah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Asar lek nganake peringatan Maulid Nabi. Yang ketiga sing perlu dicontoh, Bu. Kanjeng Nabi niku mboten gadah dosa, mboten gadah lepat. Karena punya sifat maksum. Sinaosa Kanjeng Nabi mboten gadah dosa, mboten gadah lepat, tetap memberikan uswah hasanah, contoh yang sangat indah. Pripun dawuh? Inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fi kulli yaumin wa lailatin sab'ina marratan. Sak temene ingsun Kanjeng Nabi tobat njaluk ngapura marang Gusti Allah ing dalam sedina sewengi ping 7 dosa. Ping pinten, Bu? 7. Subhanallah. Muhammad Rasulullah sing ora ndek dosa lek istighfar sedina sewengi ping 7 dosa. Berarti Muhammad Usman Ridho paling ora ping 700, Muhammad Madya Chandra 7.000. Remuk karepmu. Sing penting tiap bakda salat aja salam klepat. Ngoten nggih. Ra ketung ping 3 legakno maca istighfar. Nek bar salat kon maca istighfar ora koberke yo kobere kabeh. Lho ki napa nggih? Bar salat tak luwes. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Luwes bar. Pas banget. Nek bar salat ora kober ki njuk kober iki kapan? Bali ngarit malah kober. Sukote bruk langsung astaghfirullahaladzim. Ora ono. Sukote bruk wedhuse mbek wis daritake sing ndelak ae. Mending ngono paling. Lah niki. Dadi yang perlu dicontoh siji bab ibadah, loro lek bab jamaah, nomor 3 bab lek ngatahke maca istighfar. Kok kula jenengan iso nyontoh tindak lampahi Kanjeng Nabi sak derajat sak pangkat, tak jamin bahagia, mulya uripe donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Oh, nek ngono wong ki nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso Pak Usman. Kit biyen sareng. Kit biyen. Kurang kompak. Kit biyen. Dene ngerti nek cara nang lakon ning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga. Sik mikir ganti. Ora dok blas. Nggih, tak duduhe. Cek. Nggih. Cek. Tombok. Pulih. Pulih meneh. Cek.
andrahing kang puspita arum kasriring samirana hamre sekar kadung ngas kendanya maweh raras hernaning driya putraning sun ngger bocah gagah Wijasena Kunti tali brata ibuku apa nyaket marang Kanjeng ibadah Sunawi caket sun raketake ya semana tresnane wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena duwe ati bungah awit di wong tuwa sing kaya ngono tresnane marang anak-anake padha pasuki nggonmu ngadhep ana ngersani Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti bulan suwiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku ya ndak tompoan puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta pundi mustaka tu Bapak Jojo dadi jimat mengkono anakku ngger Wijasena sakwise prayoga ngadhep mbok menawa dadi kejoting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane opo sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata Sena opo sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ibu randuane tibungah mung tansah pembeng sungkawa wong mati ora semang getuni tangis ana sedaya kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena opo ibu susah ora ngetini wong wis mati pati urip titah ngarcapada iku kodal pesning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu sedulur-dulur nang Kalikotes Madya Candra iya ning titenane wong Kalikotes wong Madya Candra sing cepak patine kono 3 perkara apa siji lalen angger wong Kalikotes duwe penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah bagi rondo pinggire apa ana Pak Lurah ngendika anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecer ana rene ya lali ora dupeni kuwi ana informasi saka pusat utang mbakyune omahe nang ngarepe kok lali ora nyarutang iku tandha nek wong Kalikotes Madya Candra Wisara mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantukan lho kok ngono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil mula wis merem-merem menungso biasane njoko nang malaikat Israil biasane matine luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean nek mati nom eman-eman engko dudane ndak do glayaran lho kok ngono wong kang wis lingguh lendean tandha wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ngono kuwi Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger
ibu susah. Ya awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan wana impen. Lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga. Sena Wicasena satriya gagah piteksa Gudhek wak simbar jaja Klereng-klereng lamun antika pinta klerenging Simalutra Kunti tali brata ibuku iya Sena anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda kok ora entuk swarga ya Branta adiku iya lo prasetya ora bakal bali nang Kalikotes lamun ora iso munggahke swarga wong tuaku Prabu Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi anggonku mondok-mondokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji ning kono tak ugumi kang dadi kandhamu Sena Wijasena Satra Pandhawa guneman pisan tak ugemi ora kasempatan tak gawane mati bagus wong tobal melu ndedonga ngger saka Kalikotes muga kasempatan jangga sedya kang utama nggonmu bakal golek swarga wong tuwa pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati lan yata mangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Tali Brata tumandha ingkang putra Raden Wijasena Gregah Yayah Siniti. Kesaipun Raden Wijasena men katungka sowan sang guru Begawan Durna wonten ing Kapanditan Sukarima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah murang tata sowan guru mboten nilar sobasita mula mun Cinandra saing mandhelakune Wijasena liyah-liyah dhuwur kala Pandita leptul mengudar pangandika ngerdang ilmu kang
nyata limpat mudhar ngilmu samudana pacak pamadyan ning laga manggul tombak mentang gendhewa alah lole kandha blekudis manyar-manyar selikur dina gobelong silgemprit gantil buntute henel ora sisip nggon kuntulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki muridku ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuh Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Durna guruku alah loleh kandha blekudis manyar-manyar ndak tampa ngger bektimu ora puja pangestu ingkang bapa tampanana undi mustaka tumah Pak Jojo dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep ana Widyati apa kowe ndadak awan-awan gedarang-darang turing kali kodas kene bakal takon apa kasus Bang Senturi wis lali hambalang ya wis lali Nikita Mirzani sapa kuwi mau artis kontroversi sing cok ngebleh-ebleh yen ngono wis sok nonton ora nonton weruh bedane nonton karo weruh nek nonton ki nglegakake nek weruh ki sak kelirapang ora takon kuwi takon apa ujaring Mbok Bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunti Talibrata bapakku sedo ora entuk jatahe swarga ki bener ora Durna bapakku coba sawangen ana ing kaca baisanmu alah lole kandha blekudis manyar-manyar ndak sawang ana kaca baisan nyilih mak lampir biyen malam Senin nang Indosiar Mariatun nonton Tun Suminah Nurul Mbak Yutiah Lek Robiah Mbah Urip bener lamun suwun Prabu Sedo ora entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo goleki swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo goleki swarga bisa apa ora ngono iya lha kowe NU apa ora NU anek NU bisa nek liyane bro aku dudu rombongane yen ngono bisa abot sanggane rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengleki swarga wong tamu sing wis sedo anakku Kirna kok Kirna Kirna ku bojone Pariyandirat siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku ya kanggo siram jamas super resik lahir lan batin yen wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin kunjur kepi lah nek wis resik lahir lan batin kan selama inggal-inggal luru kiblat papat puncer siji kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrul Masjidil Haram Durna pinter dalil Quran Durna pondokan nek wis ketemu kiblate njur kepi lah nek wis ketemu kiblate ngger selama inggal manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah bakdiyae kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 saka ndak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ke basa apa Inggris cara Jawane munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fahuwa kirdun artine apa matur Pak Ki Tahrir aku tak ndare gawe-gawe mulai diterangkan Pak Ki Tahrir sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek lho kok ngono aku cenderung tau roh kethek wiridan
padha. Berarti nek wiridan kedeh. Anggonku manembah kanthi cara sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ke pratilane apa? Kuwi iki bolongan hawa cacahe sanga dumunung nang raganing jalma menungso. Nek ora ditutup nganggo ibadah gedlarung tumindak angkara murka. Menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga Pak Lurah. Cara wong Madya Candra kok buntet-buntet Pak Lurah, mesti ora ono maksiat. Ning ora ono manah. Nang apa buntet? Anjuk bolongan hawa cacahe sanga ke pratilane apa? Pratilane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung 3, mripat 2, 5, telingan 2, 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Maju prek. Lha lagi dono kaya ngeyel. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah kurang toto nek donga apa diijabahi. Aja kuwatir, Ger. Gusti Allah kedat kang welas asih tanpa pilih kasih. Nek ora bisa takon Mbak Yusulasih. Sopo? Bojone Jaswadi. Monggo wis ngendika nang Quran, "Ud'uni astajib lakum." Do nyuwun sira marang Allah, ingsun Allah mesti bakal ngijabahi padha matiku. Takon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari. Telengi samudra. Aduh tak uyak dene pamit budal. Wong to melu ndedonga ngger. Sekot kali kotes melu ndedonga. Muga kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal goleke swarga wong tuamu. Ning sadurunge budal benek ngelak wedange tumbe meneh. Oh ya tak umbene. Wis mbok ombe ngger. Wis. Legi ora blas. Wedang putih wong legi tekane engko nek bareng ngaji. Pamit budal wae. Ayo ayo. Sosoro maruto ya mangana anung siung nyoma wongis wah hong tete wang kololodro yu benar satro kagro jajakan trut kali kota sobo satro panenggak ing Pandowo Wijosena kula kuwi sapa? Wah, tepengake. Aku Kangeran Dedya kala Dajjal laknatullah. Sapa? Dedya kala Dajjal laknatullah. Buta jenengane aneh, buta anyar.
Kowe jak-jakan turut kali kotes di karep apa? Ngetutake jangkaing sikil. Kerja hati tekan didudu urusanmu. Sengak jawabanmu ya. Kowe nek karo Pak Lurah Heru Walu ya perne apa? Bolo. Karo Kyaine Abdul Rozak ya bolo. Kyaine Tahrir ya bolo. Karo Kyaine Subekan kuwi ya bolo. Mungsu aku ndereke Pak Kepala Desa, ndereke perangkat, ndereke pejabat, ndereke masyarakat, ndereke tokoh, ndereke kiai ngajak umat padha taat ibadah men selamat dunia akhirat. Kok malah dianggap mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kuwi program mungsuh aku. Saya aku tak takon. Nang negara iki ana balamu, ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur, sing adil, sing mikir kesejahteraan rakyat, pejabat mungsuh aku. Balamu. Balane aku pejabat sing garong duite negara nguntal duite rakyate blenduk wedele kowe balane aku. Yen ngono aku tak takon. Gayus kene karo kowe pernah apa? Ponakan. Ahmad Fatonah. Adi. Sing korupsi pertalit karo pertamak dioplos ke sapa? Kirik. Ora entuk muni ngono kowe. Nek buta kowe bebas. Buta kok ora muni kirik ora apa-apa. Wah nek kiai ora entuk. Sing tes muni iki sapa? Buta. Anek kiai ora entuk kiai kok muni kirik saru. Anek kiai muni piye? Segawon alit ngono. Kaya balamu, balane aku kabeh. Aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya ana ing Madya Candra, ana ing Kalikotes sing labuh dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Negara ki merdeka 80 tahun cacahe lawase, sing rekoso dhisik para pahlawan, para pejuang. Arep tak goleki swarga, men mulya nang alam barzah, mulya besok nang alam akhirat manggon nang swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora bakal minggir. Ora gelem minggir lakon tak idak ya. Wah, kakek kopos ketemu ya. Sangsaya taluar rasam yor kang lintang kumedhap. Wayangane kiai lak rada cepet. Jejer ping pindho bigalang langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Tisanya madya ratri lumrang kandaning pus
Ito karyaning putyane ra sang Dwijawara lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta menyungsung sarine kembang sampun purna nggih Pancakara Raden Wijayasena mengsah rasaksa dak jalaknatullah keseser yuda melajar sang dak jalaknatullah Raden Wijayasena kita kulus warga manunggu puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kula puja Hastungkara mandring dawa sundul kayangan jroning saluka satemahan dadosaken titiwancine goro-goro apa to pratandaning goro-goro den tengeri geger kayangan jroning saluka geger para dewa geger kayangan jroning saluka dados sarana jumuduling punakawan cacahe 4 ingkang dipun pandhegani dening Kyai Lurah Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng Nala Gareng panenggak Petruk Uragil Bagong sami gegojekan menapa saking tlatah Kalikotes Kapyarsa rengeng-rengeng dasar eling-eling Banyumasan
Opo Kang Gareng? Kang Ubu kae. Awak dhewe didhawuhi hajate masyarakat Kalikotes. Siji tujuan apik mengeti wiyosan dalem Kanjeng Nabi. Lek ngaji kok njur disambung nganggo wayang ki tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Ya ora neleke awit wayang ki tinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit saka tembung Sunan Giri sing nganggit. Giri nata ya Sunan Giri sing nata ning sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning bro rata bro mudar iki aku. Wayang ki saka kira tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang iso tembung wajib sembahyang. Yo disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Tegese wong Islam kon didik anak putu kawit 7 tahun wis lekas dilatih salat. 10 tahun kok gelah-geleh salate gebuk ning ora nganggo penthung, nganggo ucapan sing sekirane memberi motivasi men tetep do njaga salat 5 wektune. Gandeng wayang maknane wajib sembahyang, lo dalang, sinden, yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salat. Ha wong seneng wayang ning ora salat, padha karo wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane, ora tekan tujuane, ben mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Anek kanggo sing nonton, sapa ngerti tontonan iso dadeke tuntunan timbang tuntunan mung do ditonton. Zaman saiki lak wis akeh wong Jawa ning ora bangga karo Jawane. Pinter bahasane, bahasa Inggris putrane, ning ora ngerti basa, takoni mbahne apik ya jawabane suweno. Makmu nanti le, bro kapelane minggat ridi kae. Ana desa saiki nyebutke sok ora patut kadang. Ora patut priye? Ya nang maksude nek nang desa ke nek nyebutke wong tuwake paling dhuwur ya nyebute bapak karo ibu. Ana ora luwes, Tru, ayo bapak karo mak. Ana ora pantes, ayo bapak karo simbok. Ora luwes meneh, Tru, ayo bapak karo biyung. Nang desa saiki gaya, wah, papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tungkae ting pledhek amani mami tengklekmu. Tungkae ting pledhekne lak ya raine glowing. Nek tungkae pledhek tak poyoki malang banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkae pledhek. Mami papi kemana? Papimu sedang ngarit. Pulangnya nanti bawa apa? Belarak dong untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf? Mami bel kedes. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton bisa, bar nonton subuhan. Nonton wayang ora salat ya wong lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan tuwe ben mulya nang swarga, brungus nang neraka. Anek kuwi wayang apa to, Gong? Wayang kepoke apik, luwih apik timbang sing gek mrisani nang Kalikotes. Lho kok ngono? Ngono aku truk wayang lanang wedok tak campur dadi sinang kotak pirang-pirang puluh tahun. Nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kon meteng ya kowe. Anak sing dicampur dadi sinang lanang wedok menungso nang kamar dadi apa, Gong? Jare Pak Lurah ngendikake, LKMD lamar kari meteng dhisik. Nah, apik wayange awake ketinggalane waline Gusti Allah. Oh ngono. Heeh. Dadi kesenian ke waton ora dadi sarana maksiat, al aslu fil amri lil ibahah, ngono wae. Ngono. Kabeh perkara ke boleh-boleh saja. Nek nimbulke maksiat sing dilarang. Mulakno wingi ya marak Agustusan kesenian pentas nang ndi. Lho pancen ngono. Ayo wong anake ya ana nang kene ya ana jaran nang Kepang. Oh, jaran Kepang ki jaran paling apik sak alam donya ki jaran Kepang. Lho kok ngono? Lho siji-sijine jaran sing glethakake nang pengimaman masjid Kalikotes ora bakal nguyuh ming jaran Kepang. Berarti jaran Kepang ki jaran resik, oh jaran suci. Nek jarane suci resik, kok sing nunggang megal-megal ora tu raup, ora tu wudu, ora tu ibadah, asuk pinggal jarane mlebu neraka mrongos nang kono.
Sing nonton kok ya ora tau raup sok surung jarane mlebu neraka. Mula jaran kepangke kan sanepa gegambaraning donya. Donya diumpamakake cara Qur'ane wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur, geguyonan. Mula nek ana wong kesurupan donya niku kana sing kesurupan dadi menteri anyar yo kesurupan deleming sak karepe dhewe bareng. Aku kudu ana sing ngelingake. Nek jaran kepangke ngelingake Kiai Danyang kula aturi kundur misake sing ngono kae. Ki ngelingake donya ki kaya dolanan aja minggu lanang donya wae. Ayo kondur eling marang sing kuwasa. Ngono, Ana wis dideleke nganggo ngono sing kesurupan. Ayo ganti sompret. Mudar apa pirita Truk? Ora ndadi lek kesurupan. Kowe nek ngelingake jaran Pak. Nek ngelingake wong kali kutes ora ngono. Nyekel mik nang masjid subhanallah alhamdulillah wa ngono kae ngono. Lenggeran ki apa-apik to, Gong? Saka apa leng elingo ngger marang pangeran. Mula wong joget langgar ya kudu gelem ning langgar tegese kon gelem ibadah. Masan joget-joget to masane salat-salat to insyaallah apik ngono kuwi. Oh ngono. Topeng saka tembung taufik manane pituduh. Topengan taufikon pira-pira pituduh, joget sing mengko pituduh. Ngono ngelingake awak dhewek. Ana jarane kebukiro wong urip aja jelgadrah kaya kebukiro. Nek didemo kapek entek-entekan ora kapok. Kayak mergo jelgadrah karo bukiro. Ngono. Siripiti wonge tuwa ning isih kakang perceka, hati-hati, ngarep matine wae. Somyar-somyar surung danjung dakrik genggong sak panu aku kabeh gambarane urip ngono. Tapi sing gak terkenal nang Temanggung ora kuwi. Apa? Kidul kae apa? Manuk bala dewa. Pakanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taati agama. Ben uripe ayam tantrem uga mulya. Kok apal ya gong elu, gak terkenal viral. WCB ngono kae. Jane nek pas ora joget yo blidik-blidik kae. Ngono. Kaya ana pitutur luhur, ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayem tentrem uga mulya. Wah, apik nek ngono pitutur luhur. Kiyaine rawuh. Lai bagagaku gak sak drita hemel-hemel nala gareng. Napa mau Petruk? Napa Pak? Bagong. Ya Om ke paman ke le iki bapakmu. Kowe nang kene padha seneng-seneng Ndara Wijasena lagi susah. Awit diatur prisa. Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Sidarentuk jateng swarga. Ning gandeng Ndara Wijasena kon mondok kon ngaji ditirakati. Gedhe labe wong tua marang putra. Anak wajib bukti marang wong tua. Dina iki Ndara Wijasena gek goleke swarga wong tuane. Mula Gong, yo Pak, anakmu kon mondok. Kowe nek mati besok men gelem tahlilan yasinan maca Quran gawe ngamal apik njurung kowe tekan swarga. Lho aku anakku wis mondok setengah sasi biayane entek akeh isih gemblung kok Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikesake bapake pondok pesantren Drower. Oh ya Pak tak pondoke dongae dadi anak putu sing saleh salihah. Ning karep aku ya mondok nih sekolah Pak. Oh ya nang Temanggung Usman itu lah ya ana kuwi. Sing nguruni gak saka ngabian santri siji Mbak Anggi ngono. Sing saka kene urung ana blas. Saka ndi? Adya Candra. Ha iya, sapa ngerti ngesuk-ngesuk. Mongko nang kono ki ngajine gratis, sekolahe gratis. Ngono to, Pak?
Wong aku ben esuk bar subuh mesti mulangi bocah-bocah tekan jam 6 seprapat ora tau njaluk duit. Guru tak takoni kowe do njaluk duit ora bal mulang? Mboten, Pak. Heeh, bener panya sekolahe ngajine gratis nang kene iki. Nek sasenane rembukan karo pengurus. Loh, nek sasenane iki ora masalah bayari gurune karo kiyaine. Nggih, kuwi iki apa? Gawe makeme bocah-bocah tambah karo laundry. Wong nek SMP ki urung iso ngumbahi, Mbah. Ya urung iso ngumbahi lah, masyaallah. Wis ngono ayo kudu jan telaten-telaten kaya wis. Tak apa-apa ya le urung iso ngumbahi iki, Pak, di laundry ngono. Nembayar. Aku sing ngono kuwi. Ngono ya, Pak. Heeh. Petro, apa, Pak? Awak dhewe arane punakawan. Pura tembung pono maknane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Truk? Jam sekawan langkung 12 menit, Pak. Hah, mangsane mek delo meneh rampung itu. Bapak terus arek tindak itu, Pak. Oh iki mau pengajian dalam rangka esuk kuliah Ahad pagi nang MBCNO Temanggung Kota. Jam 10 ngaji ana ing pas laparan kaji nang Keranggan. Saiki suwan ana ing kene Kalikotes. Engko bengi tak ndi, Pak? Engko bengi malah saingan karo mantune. Loh, mantune nang Pucang Gading, Kecamatan Bandar, kula ten Desa Randu, Kecamatan Pecalungan, tangga kecamatan kaya secang karo Payaman kuwi. Ambro, pengunjunge ra akeh sing ndi nek sak karepe kok. Ayo, wis nek ngono ayo diderekake ndoro kos monggo Pak. Ayo. Sang Wicoseno liya-liyan rasa wana wasa lakuning Sang Wicoseno nono mawa teja dinom sang mandra pindha lintang
Bima Sekti Pindha Lintang Bima Sekti arsa madangi jagat laju tindak nyoratin kumpul swarga lombat wonten ing wana-wasa alas bumi wani sing satu galak sim setan priprayangan najan to kathah godhog gedhe tikatipun Raden Yo munggah harti mendhuling atos dumugi kisi ing Jaladri Raden Yo manteng pucuk drana nyamanteng asgarana teja saksa dolanang tidani banyu Perwitasari njegur Jaladri Sang Wijasena dereng sawetawis jumangkah kalibeng Sang Nagaraja rajane para naga Gripirandu alas nyrimpung lakuning Wijasena banggel ngethek lentising Wijasena lambah lutiranya rikala semanten Raden Wijasena mutan kagungan sifat piyandhelipun kuku Pancanaka kuku tumbung kukuh panca wilani manaka tegese wektu dadi Wijasena wonten ing kalikotes madya candra nek ping mlebu swarga limang wektu salate kudu kukuh Allahumma ini jenenge wayang maiyah wayang kebersamaan mata mantra Sang Wijasena komat kami ini siapa teman-teman sebulke kuku Pancanaka tamake jajane nagara bocah dadi lintang Bima Sakti wayangan niku nek empun tancep kayon berarti pun rampung ki cekap semanten intine siji wong nek pengen mulya aja wedi rekoso pengen mulya nang alam donya kon ikhtiar sregep lek nyambut Amin. damel karo Kyai Dora Basa